Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cangi. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Limbuk Mak Cangi. Bingah sangat rosing manah kulo penjenengan sampun kerso rawuh minangkani pamundut soibu lajat ing dalu menika. Haji, sak derengipun caos panglipur. Nggih. Matur kalian panjenengan Mak Cangi. Nggih, kados pundi? Menika wulan Syawal wonten ing dinten riyaya menika. Nggih. Mbok menawi kula kathah lepatipun kalian panjenengan. Nggih. Nyuwun diagung pangaksami ingkang kathah Mak Cangi. Amin amin. Semantun iki kula Mbak Apri, kula sak kanca Bagong Grup Pantipun dumateng sukipan panjenengan kalian Mbak Mimin estu nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih. Dosa panjenengan kula lebur wonten dinten riyaya ageng menika nggih, Mbak. Nggih. Elek kowe maligi kula. Nggih, kados pundi Sang Dewi? Adat lupiya wong tua menika nek ngomong sok keladuk kebacut. Nggih. Menika kula nyuwun pangapunten. Mboten njer kanca-kanca iki paribasan ora nyaruwus, kanca-kanca iki ra mancing janipun kula niku pawakanipun alus. Oh ngaten. Lah, terus kanca-kanca nyuwun sewu, sesuk sing iki resik adus kembaliku suci resik maneh aja do gawe dosa, aja do gawe masalah. Amin. Lah, nek dosa marang Gusti Allah, Gusti Allah menawa Maha Pangapura. Nggih, nggih, pangapura. Gelem to batu nasuka Maha Pangapura. Ning nek sesama makhluk, sesama manusia, nek dhewe durung ana paribasan salaman ujube di kambulke urung kasih badan. Nggih, nggih, nggih. Sing wingi padu karo bojone. Nggih. Sing sok slintutan karo bojone. Nggih. Sing ra beneran karo tanggane. Leres. Sing nek bodho ora tau tilik wong tuane utawa ora kudu bodho dinapa monggo saiki dirubah. Nggih, nggih, nggih. Gitu. Mula bukane dhewe iki urip iso kaya ini mergo apa? Mergo wong tuane awake dhewe, mergo dongane sedulur, mergo dongane tangga teparo kiwa tengen. Nggih. Aku lho ngene iso dhewe. Lho apa-apa dhewe ora menungsa itu makhluk sosial. Nggih. Upama iso dhewe kowe pinter lantip ning ra tok dongane wong tua paribasan uripe bakal kesurang-surang. Leres, leres. Lho ngono pri. Bener. Mboten benten ngeten, Mbak. Pak Iman kali Mbak Dewi, Ibu Dewi menika. Niku mboten nglalekke sumbere. Nggih ta? Beliau berdua sukses. Anggene pun mengarungi kehidupan diparingi bondo turah mila lajeng tasakuran dipapanke ning bali wis mo wutah jarai wutah kelahirane lan minangkani kang dadi kersaning eyang sepuhe Mbah Putri Sri Darini iki dadi patuladan aja sok ngentengke tembunge tuwa diparingi rejeki turah ayo padha didono rasake nyang kabeh warga supaya anggone padha antuk rejekimu diparingi langgeng ngono kuwi Mbak Mimin Mbak Apri. Awet ngoten nggih Pak. Awet lho niku. Mergo makhluk menungsa iki mesti apa pri sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang betul. Lain. Betul. Mula nek pengen nglebokke akeh ya kudu ngetokke sing akeh. Nek ngantek nglebok ke orang ngetok ke wah periksa nah piye rasakno ning jero dadi penyakit to lah nah kuwi nek nglebok ke kudu ngetok ke nah kuwi kuwi penting urung tau krungu kok wong cethil bedhil sugih ki ra ono nek wong lomo sugih akeh nggih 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 matur sembah nuwun menika kula ya cerak cerak kali niku hawae cerak cerak sawah ki hawane piye ya bri lah ya kelingan gaweanmu lawas. Loh, kok gawean lawas? Ngluku. Oh. Ya apapun gaweane sempeting nyatane saiki aku dikersake. Monggo Mas Pinarak sing pengin pasorian kula ketingal monggo monggo. Lho lho. Rada tengah, Mbak. Supaya fokus mergo menika kawontenan. Nggih. Temburi kula mboten napa-napa. Nggih niki ponteng wingking panjenengan. Nggih lah, supaya le njupuk kamera iki iso fokus. Nggih sekeca menika. Nggih, ora mung nonton ning layar HP ning bengi iki iso mirsani Mbak Mimin, Mbak Apri. Wah. Ternyata Mbak Apri iki piyene ya wayu. Matur sembah nuwun. Kewes. Ya ya ta?
jan piyayine ya ketok le nyenengake. Nggih ngoten wong tesinom kok. Masih Trengginas berges. Mripate ra lamur to, Pri? Enom kok lamur iki kok ya ning. Kok dikandani nganggo jarik iki kok mesti nganggo jarik kuwi lho gumun aku gumun sak gleg serendeng. Kudune apa mau kleru ki sing aku sing tuwa cenak-cenune ra dicepakke. Iya, kemewat kowe apa-apa, rumangsa menjilo dhewe. Rumangsa pinter dhewe, rumangsa kowe mlaku dhewe madolke saiki. Sabar iki ki lagi apa bulan Syawal lho kowe iki kok terus malah gak. Oh iya, ngapura. Mas Anggi takon yo ngapura ya, Mas. Aduh. Wis mulai. Mas. Kaya tembungku ning ngarep to. Nek karo Gusti Allah ki mau pangapurane nek sesama makhluk nek rungono ijab. Ijab kan durung anu to. Ayo di anu sik, Mas. Mas. Apa lho? Bengok-bengok iki. Salaman lho Mas orang grumut. Ning yo seperti Mbak Apri kuwi yo ternyata dheweke yo ndek dosa luput karo ling ngempul. Oh iya. Kuwi aku tunjuk ngapura wong dicat WR atau bales iki yo kuwi termasuk yo gawe gelaning wong Mbak Apri. Arep pokoke paribasan iki ibadahmu jengkang jengking lho karo ana-ana yo ngapura lho. Nah. Aja mong aku ra salah kok. Aku ra salah. Aja ngomong ra salah lho. Bener salah iki yo ngapura. Iya. Ya kan wis anu to bulan bodoh to iki. Mas Geng, ya Mas Geng. Mas jenenge sapa mosok lali? Mas Gojek. Kak Gojek. Sak kate lepat kula nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nah, wis kosong-kosong kok ya. Wis kosong-kosong. Mas, lelakone sing wingi aja tok upload ya, Mas. Apa kuwi? Apa kuwi? Ora aku uploadan. Mbak Mimin. Nggih, pripun Mak Cangi? Dalem menika ujubipun supitan. Supitan. Supitan tetaan. Nggih. Ngi Islam ki, nek carane wong Islam. Dik. Ken Keanu karo Dik Gironimo. Heeh. Dadi tetakan ya, Le. Tetakan. Tetak iki kok kaya ngopo to kok aku rung tau roh ngono lho. Piye ya aku ya lar nyetake ya ora mudeng. Lah kan kowe sing wis tau tetak. Wedok tetak pri. Ngilangi syukur ngiringi syukur Sukerta. Utawa sing ngarani ngislamake ya saged kira tembunge kawi ngerti ora sampean. Menapa? Nyungging marga rasa. Nyungging. Nyungging marga rasa nyungging ki dandani. Dandani. Marga ki dalan. Rasa ki wis ngarani. Dandani dalane ngrasa. Mergo kenikmatan seorang lelaki itu ada pada perempuan, kenikmatan perempuan ada pada harta duniawi. Wak itu no. Sudah mutlak. Loh. Kenikmatan laki ada pada perempuan. Nah, ya. Aku kok merinding ya tulisan. Loh, iki aja dikonotasikan sing elek. Pancen Gusti Allah nyiptake titah ngono kuwi. Wong lanang ki kejero kaya manuk beranjangan nyambut gawe rena wong ing rupane basane awake dinggo bantingan ki wonengen utawa awan bengi mung kanggo mulyake wong wedok. Nek wis duwe bojo. Ya, aja cethil karo bojo. Nah, wong wedok ya ngono. Dheweke nek wis winengku marang sipating kakung, dheweke puas lan kenikmatan yang paling tinggi adalah dheweke nek wis iso nglumpukke bandane bojone, iso kanggo penguripan lan kanggo panggesanganing sewang-sewangan. Oh, dadi daringan. Ngono. Dadi aku sok ya kudu ngono ya, Lek, nek karo bojo ya. Ya nek wedok kowe kan udu. Kemang pemaku to. Ya ndak-ndake. Ayo Mbak anu diparingi sangu Mas Keanu karo Mas Jeronimo. Nggih, nderek ndedonga kagem Dik Keanu kali Dik Jeronimo. Jeronimo. Mugi-mugi dados putra ingkang tansah migunani
tumrap bangsa negara tuwin agami lan umumipun kagem masyarakat keluarga besar. Amin. Ing tembe wingipun iso mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh kekalih miwah tiyang. Nggih, amin amin. Lan bakune ngono pri. Mergo swargane wong tuwa kene anak do mbangun miturut. Betul. Anak do mrosal nyecegring atine wong tuwa, menika wong tuwa atine pingget. Nah, betul. Ini memulihkan, mengembalikan ki rodo angel. Jadi barang saya tuwa to Mbak Mimin, awake dhewe iso ngrasake tanggung jawabe kanggo anak ki paling luwih penting tenan. Sugiya kaya ngapa wong tuwa nek anake ki ra iso ditata, kuwi ngelu ning sirah. Nggih, kadene rugi ngoten. Iya, betul. Nggih. Kuwi sing paling penting kuwi. Heeh, saiki ayo padha tetembangan ya. Nggih. Iki sampean wis diantu-antu karo warga masyarakat nglingkong ngreden. Sampean wis nanti dolan rene apa ora Mbak Mimin? Urung sampean. Nek ngelengke dolan dereng. Heeh. Nek nek diotong-otong sapa mbiyen aku iki tak wis tak. Lho lho. Wis diotong-otong. Rumangsa kula geden daerah mriki niki. Diotong-otong niku kan bakulan intip teng pinggir. Oh iya. Malam Jumat ya. Nggih. Nglipur warga masyarakat. Dari wonten pamundutan. Wonten. Oh, dipun maaf. Sampun wonten nika. Wonten pundutan lelagon lumantar Nawala. Kula nyuwun gendhing lancaran titipan anak putu. Kagem Eyang Sri Darini mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Amin. Kuat momong anak putu, amin. Saking kula Bang Megi bapake Marcel. Wah. Sembah nuwun Bang Megi. Yo, saiki lancaran titipan anak putu ki nganggo Purwokabawa. Tak suwun jemeneng mentaraman Mas Satimin supaya ngaturake bawane. Monggo, yuk mentaraman para kanca. Diaturi bawa rada rene Mas Satimin rada ning mburi dalang kene Pak De Satimin duet karo Pak De Sukimin ayo monggo mriki rada kira menitu vitamin Pak nggih menika nggih wonten pundutan saking Cak Rono ngresaken titipan anak putu kagem Eyang Sri Darini semoga menjadikan obat lelah lan anak kulanang Jeronimo keanu sukses berkah barokah amin. Menika nggih wonten lancaran titipan anak putu penyuwun saking Bapak Ustad Sri Stiyo Pak Haji Sri Stiyo Pondok Pesantren Al Falah Gedongan Baki Dr. Haji Sri Stiyo. Nggih, Dr. Haji saka gelar akeh nganti. Ayo tenang kok. Nggih Pak Ustadz kula kintuni lelagon lancaran titipan anak putu. Mugi sedaya penerangan panjang umur amin sehat lancar rezeki. Amin. Pak Dalang laris manis sembah nuwun Pak Ustadz. Nggih. Monggo Pak Satimin bawanipun kaya ngapa? Iya. Monggo. Kita hamong atas kalimput marang turunira ni
kewajiban kang satu ngupakara murni bece bawa pelok barang lanceran titipan anak putu. Iya. Sing nembang Mas Santimin sing bawa. Iya. Dasare iringan iki swara kodhok. Wah, jan. Pas karo wancine nggih. Ngamleng ya yo nggih. Mangga. Mamarti kautaman murni bisa panira anak putu binuti mureh lestari payo podo ninda niku Mbak Mimin, Mbak Apri karep menapa? Mengko wedi apa sing digelar iki didundheke dhewe. Sing gumelar iki dadi titipan mergo
bakal anak putu sing bakal uga melu ngrasakake. Iki riptane panjenengane Roko Mas Haji Anom Suroto sang maestro. Iya. Alhamdulillah wis nendi-endi wis digunakake. Ya ning campur sari, ya ning wayang kuwi utamane ya klenengan barang, ning dangdut tobong barang ya eneng lho Mak. Iya, manggung. Dados upamanipun sumber daya alam kuwi aja langsung dikruk entek-entekan. Leres. Anak putun dhewe ra kumanan. Nggih, nggih. Hutan aja mundul semaunya tanpa ada reboisasi. Duit pahukah diuntek-untekke nggo foya-foya tanpa ada disisihke dinggo nggih ta menika celengan kok nganti lho. Nggih, dadi yo lagon ning pitutur. Nganggo hemat. Mergo iki lagi krisis moneter, krisis ekonomi dunia. Nggih. Mula wong urip kudu berhemat. Iya. Heeh. Sembah nuwun. Sembah nuwun. Heeh, ana layang meneh, Mbak. Nawala malih. Ana sing ngresake lenagon jenang gula. Weh. Pelok barang. Mumpung pelok barang nggih, pokoke banjaran pelok barang. Jenang gula. Menika saking pandemen utawa KSBG. Nggih. Panjenengane Mas Bambang saking Joglo Tumiyono. Oh nggih. Sembah nuwun. Uga pundutan saking panjenengane Bapak Suratineka Supana. Ing ngersake langgam putra Nusantara. Oh nggih. Oke, mugi ngendipun sunat menjadi anak yang soleh, pinter, bener, sehat, kuat. Amin. Salam Dr. Suratin Eko Supono SHS IPMH Padhepuan Tirta Kencana ing Krakitan Bayat. Nggih. Engko diaturke putra Nuswantara ning iki mumpung ijik pilok barang nggih. Maranggono bengi iki ana nenem Mbak Mimin. Pinten kemawon menika tetepangaken. Panjenengan sing interview Mbak mang tepungke Mbak. Mbak Mimin kuwi sing wijang. Saking mriki menapa saking sisih. Sasi. Saka sing tuwa sik no. Iya. Saking mriko sik. Monggo nganti mik Mbak wong ayu. Nggih. Sing senior ora tuwa, sing senior. Heeh. Wirjeng dalu wong ayu paring asma sinten mijil saking pundi tasih kenyo menapa sampun kenyonyok lah ngapengku dening kakung tasih single napa sampun nggih double double kok nggih double lalu Mbah Himin sih wong ayu mbah-mbah iki kudu semeleh apa iki ora itu neko-neko iki mesti mbah kula Sinta Mbah Himin jam kepipun Sinta Sinta Triningsih Sinta Triningsih mijil saking lanjaran Taman Sari Boyolali. Lanjaran Taman Sari Boyolali. Kota. Sampun kapengku dening kakung? Sampun. Oh iya. Ketok seko potongane sampun. Kok potongane piye? Potongane piye? Titikane wong nek wis anu rabi karo raki mang apa nek bedane? Potongan rikmane iki lho, Pri. Nek wis kagungan putra kan biasane wegas. Pegah sumuk pengen simpel ngono lho rekmane iki sok dipotong cendhek. Nggih, larek mangitan. Ayo, nganti mik wong ayu. Nggih, wilujeng dalu. Makin halus iki, halus garapane. Nggih. Paring nderek pitepangan dalem beda. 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 Saking asli ini pun saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan. Status menikah nggih sampun kawengku menapa? Sampun nate. Sampun nate. Sampun nate. Berarti wis tahu lah sak menika. Single parent sih, rapopo wong ayu. Lakone wong urip pun werna. Nyatane kaya aku wong ayu ya rung diwengku dening kakung. Sate bae. Jejere iki statuse apa ya, Le? Ya Allah. Ketoke wis gedibelek iki. Omah sagel. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mbok Desiwa. Kuwi to Mbok Desiwa. Kok Bodhe Siwak iki? Ya takon no. Kok Bodhe Siwak iki piye? Oh. Lah ning ngene nyang yang Bodhe Siwak. Oh, Siwak iki anu Siwa, Siwa Bodhe, mbok gedhe, mbok gedhe. Pripun kabare? Alhamdulillah isih awet, awet. Yes, ngene iki awet urip. Iki aja mundur-mundur gejengkang ning ler-leran ning malah.
Jen, apa ngaken nyongani blorong aslinipun Banyumas domisili ring Jogja Bantul Jalan Parangtritis Carak Parangkusuma. Oh, Carak Parangkusuma. Iya. Wi Parangkusuma iki pantai ka ta, Le? Pantai nek dinggo pantai. Nek niate nang kono ora mantai ya mbuh, ra mung iki Bantul niate to lho. Duit iki apa nggo celengi apa nggo nika-nika lho. Ayu iki dinggo garwane apa didol murah wis bisa ta. Lah, heeh. Kenyataan wae. Saiki tes-tes-tes lah. Rasa dadak ditutupi. Lah nggih Parangkusuma iki dinggo objek wisata. Betul. Apa dinggo nika-nika? Lah, aku mantuk. Betul. Nek kok jaremu ke hantune. Kono. Kono kan akeh kamar-kamare to. Lah aku nek dolan bengi kan aku wedi riakku dolan awan lho riak-riak aku lho dolan awan. Terus lah awan-awan jam sisi kok ana swara aku. Apa? Atase awan lho ana hantune apa meneh bengi aku ya ngono. Aja dolan rono aku ngono celempang celempung. Nek nang pantai kan ra apa-apa ya, Mbak. Ani Blorong. Nggih. Dalam, Pak Dalam. Sampun krama. Wis taun duwe bojo. Waduh iki padha rewigan. Ping pinten? Kok ping pinten? Jujur apa kepriwe iki? Ya jujur. Kene piye iki? Dikai kebohongan. Ping loro. Oh, wis katam. Oh, ra ndaping pindho. Iya, wis katam. Iya. Kene nemu maning. Nemu meneng. Anyar meneh. Anyar maning. Iya. Neng nyong ora nduduhi ndak dijaluk Mbak Princess. Oh, lha nyapa? Neng yo. Menungso Yohan. Lah nek karo menungso wis pindho wis katam iki mau golek liyane menungso barang. Apa nyentewu? Apa wit alok apa piye kok le? Apa dibojo gendruwo apa nek itu lah laksa. Lah pilah kepindho wis. Ora cocok atine lagi ya. Apa? Apa anak kewan apa sih? Ora ngerti koyo ono perasaanku. Syukur aku. Semambung sisi meneh. Ayo. Ayo Mbak Mimin. Leng saremele. Ayo. Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, wong ayu. Dara repangaken nami kula Endah Wasitaning Rum. Endah Wasitaning Rum. Nggih, saking pundi no ayu? Saking Sleman, Ngayogyakarta. Oh, Sleman. Sleman. Wah, komplit Boyolali, Purwodadi, Banyumas, Sleman. Lereng, menik status apa? Status apa? Gih. Nek kaya kula kan. Jomblo. Jomblo. Oh, jomblo. Jomblo. Nek kaya kula kan statusnya dijual belikan. Sak-sake. Lereng sisipun. Manis, anteng. Ya ini. Wilujeng dalu Kak Apri Kak Mimin. Iya, wilujeng dalu Wong Ayu. Derek pitepangan kula Anis Kusumaningrum. Di Anis Kusumaningrum ijir saking pundi sayang? Saking Sukoharjo makmur. Sukoharjo. Iki ya sinden idol. Iya, juara sinden idol. Iki juara sinden nasional. Anis sinden nasional. Garwane yo dalan. Dosen. Mas Aji. Iya. Kok nek wong ayu kok etuke yo aku mulo ki aku cek tak tintingi oke sepun tripun kan dhisik gur tutuk sopir truk lah sing cemepak kok lah kowe iki ora pindah-pindah gur ning Duta Yasa rumangsaku uripku ki arep tak gawe angel tak gawe simpel ngono lho Mbak Ani sembah nuwun Wong Ayu sembah nuwun ingkang pungkasan ingkang pungkasan ndek sapa ya iki lah jan. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Cahayu. Paring asma. Nggih, nderek pitepangan nami kula Utsa. Utsa. Jangkepipun? Utsa Damasuri. Utsa Damasuri. Lho sindeni jenenge ngene iki priyo ora panut, sinden kok jenenge. Utsa Damasuri lah sinden iki dadi dirungu ki ya resep. Utsa Damasuri Nanda Satria. Waduh. Kok ngoten, Pak? Lah aku mung mene jeneng iki mbok menawa dadi satriyaning putri ngono lho maksud e. Iya. Putra saking Bapak sinten? Bapak Parwanto. Parwanto. Ki dalang Parwanto saking
saking Werusukarjo. Werusukarjo makmur. Tasih sekolah napa sampun duwe bojo? Nggih, tasih sekolah, Pak. Wonten pundi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. ISI Solo. Nggih. Jurusanipun? Jurusanipun seni karawitan. Seni karawitan. Jurusanmu apa, Le? Ngangkruk. Pak Le. Ngangkruk. Lah ya ngangkruk sanggung kan ya iso to. Oh, kernet to kowe iki. Matur